Iya iya. Slow ya. Iya. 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 Iya iya iya. Ya. Hae. Iya. Iya. Hae. Iya ya. Hae. Iya. Iya iya iya. Yo. Yo. Iya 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 iya. Iya iya. Iya iya. Iya iya. Oi. Yeah. Yo, manis kembang melati, manis kembang melati, suka anak manis, mana rumahnya? Saya cari manis kembang melati, saya cari Kuda asmara, manis kembang melati juga uang manis mana rumahnya? ya Yo, ya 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 yo yo yo.
Tuhan dari Jakarta. Saya menyanyi ya Tuhan memang sengaja buat menghibur hati yang luka. Kicir-kicir ini lagunya, lagu lama ya Tuhan dari Jakarta. Saya kemari ya Tuhan memang sengaja untuk menghibur Anda semua. Bukirinda ayo mukaya widadari Disa ante eunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Ojo kuwate sayangku ning kowe ra iso disate. Ora bakal luntur, ora bakal muntir. Tenang aja kuatir tresna buruk kowe ra iso disatir. Ora bakal luntur, ora bakal muntir. Bungaku tembus tekan krungu suaramu, suara tangisanmu. Ora bakal cukup lautan maksih, mukir endah ayumu kaya widodari. Mungkin iso entek ewunan lagu nyaritake gedene rasa sayangku. Yos. Iya. Ya ya oh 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 ya ya oh
lima, jalan-jalan di simpang lima. Simpang lima di kota Semarang, simpang lima di kota Semarang. Ya barake tindak tanduk putih luhur, ya barake tindak tanduk putih luhur. Kanggo gayo mure bangsa adil makmur, kanggo gayo mure bangsa adil makmur. Gotong royong tumrap bebrayan kang luhur, gotong royong tumrap bebrayan kang luhur. Wis tinanam duwe watak kudu jujur, wis tinanam duwe watak kudu jujur. Dinasti timre tumindak mure kasil, dinasti timre tumindak mure kasil. Anggegawa watak kang asifat adil, anggegawa watak kang asifat adil. Urip moncer teter tumindak kang iwa, urip moncer teter tumindak kang iwa. Den jumbono citra bangsa aning kita, den jumbono citra kaning bangsa kita. Jalan-jalan di simpang lima, jalan-jalan di simpang lima. Simpang lima di kota Semarang, simpang lima di kota Semarang. Kudo Asmara Asik. Rejasari yo. Iya yo yo. Ya. Yas, yas. Doa, doa. Eh Doa, doa. eh Doa, doa. eh. Doa, doa. Oi. Ao, ao, Oh. ao. Iya. Redang-redang kadang nyangking barang asa sonder dinding angore rek mau pinaca jamak kalatuk bilis. Iya. Ha, Katon limpiane merak ke simper leledang, ledang-ledang lerang gadang nyamping barang asa sondir tindik anggore rek mopi reja jamang keladok wilis. Nos, Yo nyo. iya, ha Lolo. yo iya, ha yo iya, yo. Katon lempian di merak sipir letang ler angkatan nyangking barang asa sonder titik angore rek mopi naca jamak kalatuk wilis. So os yos. Iya, iya. Di marak sipir letang ledang ler angkatan nyangking barang asa sonder titik angore rek mopi naca jamak kalatuk wilis. Ya. Yuk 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 yuk.
Ayo. Ayo. Yuk, yuk, yuk. Yes. Ya. As. Ya. Yuk, iya. Yuk, iya. Yuk, iya. Oh. Yuk, yuk, yuk. Ya. Oh. Yuk. Yuk, iya. Yuk, iya. Anjas moro ari mami mas mirat kula awarta masih utang durung layon ane kutha Purbalingga pratanding urupismo kari mukti wong ayu pun kakang pamit balastro Wes bejane awak mami tantulus pengestune dia dasar kembeng tur ajinging aja gawe wirang bismo marake patenono iman wong abagus yen kong situ making leno ae yo ae yo ae yo iya ae yo iya ae yo yo Dengar minggu reko koro akarono karat margi sibi sinawung resmine itu sinumpa sinukarta mrihrakarta makar linde ilmu luhur Ratu Prapting Tanah Jawa agama agaming
Eh, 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 eh. Yo. Iya. Yo. Asole, asole man, asole, asole man, asole, asole man, asole, asole man, asole. Ha! Lalu nggih ngaturaken sugeng dalu, sugeng pepanggihan kalian kula sak kanca kuda Asmara Rejasari. Nggih dalu menika katur Bapak ingkang sepisan nggih putri-putri nok. Heeh Mas, Putri Kuda Asmara Rejasari. Nggih dalam rangka Apa iki ya Mangayu Mas? Bagio Hari jadi. Hari Jadi Kelurahan Sardono Harjo yang ke-78. Oke, derek doa mugi saya sukses. Nggih. Kalau kompak pokoknya saya Ya, majeng melayani masyarakat dengan sepenuh Sepenuh hati. hati. Nggih. Ya wis dongane ngono kuwi. Ya, si apik-apik pokoknya. Iya, monggo kanca-kanca lagune napa? Monggo derek lingging monggo. Heeh, wis anane gur manut ya Mas. Manut pokoknya, manut penak. Wis suwe mendem rasa jroning dada nanging aku arep sambat karo sapa turutan sah klisian arep mangan radoyan kok kaya ngene rasane lagi kesandung asmara Ono omah rasane wis ora krasan karep atiku kudu kepengin dolan wong pengen ketemu marang sliramu wong ayu dadian wong sedelo ati dadi lega Kuda Asmara Rejasari memang untuk Anda. Kembang melati tuning gunung lawu
ketemu lungguh jejer sliramu kowe sing ana sajroning ati tresnaku iki tuwa ati Kudo Asmara Rejosari memang untuk Anda. asik Amelia yen mandang rasa jroning dada nanging aku arep sambat karo sapa turupan sangrisikan arep mangan radoyan kok kaya ngene rasane lagi kesandung asmara Ana omah rasane wis ora krasa karena atiku kudu kepengin dolan mung pengen ketemu barang sliramu sayangku nadyan mung sedelo ati dadi lago Yo, asal. Ayo, Jo. Gampang latih tuwoke gunung lawu. Hati ayam yang lagi nyawang esepo kaya ngomong bunga rasa ning atiku iso ketemu lungguh jejer sliramu kowe sing ana sajroning ati tresnaku iki tulus sing ati tresnaku iki tulus sing ati Nje kesandung asmara Mas Teteh. kesandung kudu Kesandung asmara. kudu asmara. Sesari. Heeh, iki Oke, lagune cocok ya Mas. cocok karo Karo jenenge. Jatilan ya. Nggih. Kodir pinter Heeh. ene milih. Oh lah ya. Oh. Nggih wonten panyuwunan lagun mboten Bapak Ibu sedaya mawon. Oh mboten. Dereng wonten. Oh manut. Oh manut. Oh aja nek manut ki kepenak kok ya Mas ya. Raragat. Ora. Nggih. Nggih mangga. Pun paringi lagu napa Heeh, malih mangga lagu Mas Kodir. apa maneh Mas Kadir lagi legendaris loh ini. Wah. Ket aku urung meletek Mas. Pengendang idola. Ada nih ket aku urung terjun ngene. Iki wis Dhek wis terjun sih. Oh iya. Cara-carane wis ngoyot. Oh wis, heeh, carane wis kudu di museumke dhek niki. Oke, mangga Mas Kadir. Monggo kanca-kanca. Ditokke Mas Kadir. Heeh, apa?
koyong ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Kang Mas sing tak tresnani di DM diwe aku ora balesi apa sliramu wis lali janji suci nganti kamu wingi kodok asmara memang untuk anda ya kurang ngemis ning atiku mirit curiga rasane apa wis ana gantine kampung kok aku isih sayang tresnaku ora iso ilang Kang Mas jokonan tresnaku koyo dene aku kang joko tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang jalan ya iya Kang Mas dalam kesayangan kaya ngapa rasane ati iki suwe ra krungu bawartamu tau ngalor bingung rasane nandang rindu Mas sing tak tresnani antemane Mas di BM di WA kok ora balesi apa sliramu wis lali janji suci nganti kamu ya aku ora ngemis ning atiku mirip iku rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang Mas sing tak tresnani buka sidik jos nek aku kang njaga tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan yen mesti jodoh ora bakal kurang jalan oh iya ya kesayangan sudah Mas sampun 2 lagu kesayangan 2 lagu lo tarik dulu Mas Kadir ya
Oh, didedekke sik. Ya. Piye Mas Kadir? Lagu wajib. Heeh, nek lari apa, Mas? Apa? Oh, Nyirara Kidul iki nyilar kidul, Mas. Lar Ya kidul. monggo. Iya mangga iya. Iya. Kededal kae mulo lelayangane panca warna dapukane kededal kae lelayangane panca warna wah aku Kupu rasa telit oh iya saku termo terlan kae motore mabur jejer jaran sambrani ojo nyangkut barang wae timen awet ora oh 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 nyot oh oh nyot oh oh nyot oh oh nyot oh oh ah Jal dadang kae kembang sayangane panca warna pulasane dadar kae mukul wah layangane warna-warna dapukane kan bedite wah aku kumpul kaya kupu lan sateli yo saku termotor lan kinjel kae motore mabur jejer jaran sambrani aja nyangkut bareng bae dimenawet ora padha benang Yuk, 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 yuk. Oh, iya. Iya, iya. Terus kelempon gitu. Oh, yes. Telepon apa Mas? Atuh. Ae, ae, ae. Oi. As. Ayo mbak, ayo mbak. Iya, iya.
ora kandhat saben wayah ora ana jalma kang iso wani sembrono Kreta kencana dadi titiyane pasuryan dewa tandinge katon sumunar uga yang samake rasa benetra jakseake di Rara Kidul Rara Kidul Kanjeng Ratu ing kraton Segara Kidul Rara Kidul Rara Kidul kang jumaneng ing kraton Kidul Iya. Iya. Tombo ati memang berguru kaping pisan maca Al-Qur'an sakmanane saat bengi lakon kaping telu wong kang soleh kumpulana kaping papat weteng ira ingkang kaping lima dikir wengi ingkang suwe sakabeh sapa bisa anglakoni Insya Allah Gusti Pangeran ngijabahi yo Tombo ati iku ana limang perkara kaping pisan maca Al-Qur'an kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu zikir wengi no kaping papat watangira ingkang luwe kaping lima dalam bisa anglak insya Allah bisa ayo yes yes guys sampun dadi keleben Mas sampun kelebon nggih terus wis rambutnya wis ning ngarep kabeh iya kuwi dodolan kembang wis wayahe kelebon ya wis siji urung Mas ndi nak kae ning mburi kae plengas-plengas ya ora klebon kae ora komanan ora mau ora sangu Mas ora nggih ora pesen kok nggih pripun kanca-kanca lagune napa nggih mangga Mas Kadir
Ih, Kadir Jaipong monggo. Apa-apa iso nak kowe. Lah nggih. Mending gong Jaipong. Hey! Ya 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 ya. Dingaren tindak mriki Mas Tetek. Napa mboten salah margi. Pakai Google Maps. Kabare sing tak tampa sampeyan gandeng putri jare rondo anak 5 dikasih Sing sabar yen nganti kondi. Aja mung waton sujana. Kabare sing kok bar kaya wara durung aja duka iku raprayoga. yo Yen ra percaya dek piye atur kumah rangkang slirang aku wani prasopo uga ingkang namai pralaya yen sembah Mas riyo ake wong kang padha mati ngapusi pancen wis tak aturi yen aku iki ora kemati. ya kudu asmara Raja Sari lo Mas. Dingaren tidak mriki Mas. Napa mbak kabare sing tak tampi sampeyan gandeng putri jari rondo anak siji dikasiri sing sabar yen nganti kondi aton sujana kabare sing kok tampa piye iku kabar kaya wara durung aja duka iku raprayoga wong ngapusi sing ngapusi lho Mas sampean oh diterimoke yen ra percaya dek atur kumah ranggang slirang aku wani prasopo wani piye uga enggal namai pralaya yen
Ika Siri sampun Mas. Ika Siri sampun katur. Oke monggo dilongi dulu. 3, 2, 1. Kudo Asmoro Rejo Sari. Iya. Ayo. Coba melempar angin, manggis lempar mengaku dapat. Ku coba melamar gadisku lamar, jandaku sikat. Zaman edan wong tuwa rapi perawan Brahmani yen bengi nangis wae amarga wedi karo manduke. Oh yes. Oh iya. Oh iya. Os. Yo. Yeah. Ya. Yes. Yo. Yeah. Yes. Oh. Diantar yuk. Pripun Gus Gatot?
arep cerita karo sapa yen ora cerita kok tambah nelongso oh saya suwe kok ngene rasane dina dina mongakoni wae yen ora sambat wis ra kuat arep jaluk tulung bingung leku nembung nganti sok kapan iso ngedem iki kasmaran yang kan kepati pati tak tanduke kalem rati gawe bontok eseme gregetake ya penmu mimpi ora popo yen ati iki bisa dadi lego dheweke teko lan kandha yen tresno piye-piye aku pasaran iyo ae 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 Yes.
iya, yo yo yo, ya ya ya, ya ya ya, ya ya ya, oi. Yo, yo. Yo. Eh, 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 ah, ah, Yo. Ayo. Yo. Ya. Yo. Dadal kae mulo lalayangane aja warna dapukane dadal kae mumpul lalayangane warna-warna bolasane patut lan petike wah aku kaya kupu lan sadalit sakuter terlan kinjal kae montore mabur jejer jaran sembrani ojo nyangkut bareng wae dimen awet ora padha tenange yo oi. oh iya yo Burung mari mas. iya sembuhkan di belakang Bambang gendang.
Ayo Mas Babung, dibantu Mas Babung. Belahan jiwane. Ireng banyu garing sliramu wis ora eling dot tali tresno mergo derajat kondo donya ilite ngeluhku iki rangalake banyu kali aduh Gusti paringo soto Rasa tresno sing ngrembaka saiki wis ora ana ilang saknalika ninggal bekas lan kuciwa kembang wae melu layu yen nyawang nasib tresnoku remuk lebur rasane atiku loro ati iki yen kelingan sumpah janji suci kang sayepi sineksen langit lan bumi durung nganti krama nanging kowe isih citra ada Gusti paringo ngapura kembang manggis kowe ilang aku nangis tanpa guna mergo tresno wis ra ana ora ana tangga kang bisa dadi usada nganti sesuk ocat iki nyawa nganti besok oncak iki nyawa. ayo yo ya Lelanono pamit mulih mesti kula yen didudune mugi enggal atuk sulit wong sing bisa ngladeni slirane Pancen abojroning ati ninggal niku sing tak tresnani nanging badhe kados pundi yen kawula satrembang nglampahi
tur puji karya raharja sakukure aja lali asring kirim parto maneman benjang diko yen tanganti digawe ketik lilo nganti oh iya jari yuk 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 kasih jalan Yuang katsang prawara kusma makara gumiwang gegeteri swarane tetep gumuro wara panggiri turangga bendepiri punya sauran mangungklung prajena umangkating perang gambi rotias ing acurit yuwang katsang prawara kuswa makara gumiwang gegeteri swarane tetep gumuro wara panggri ing turangga bendeperi punya sauran mangungkung prajena gumangkating prang gambi rotias ing prajurit
Yo. Eh. Predu mawur mangawura murmurahan pangarane ajuret gong makuru gongso tetekat yang putulong ora pangri ing trangga esti ora kata ingkang bojo layu sapet yo ayo Jo oke Jo